manut ngono padha-padha bisa kanggo turune sing kandha sapa pilih ning ngisor apa pilih ning dhuwur ndang matur tak anteni wangsulane aku manut kepiye penake isor dhuwur mung rasane padha wae alon mbok aja dibanterke enake aja kasusu aku jaluk sing suwe manut sedelo apa sume penting aja lali opae ya manut alon-alon tak cekeli gonggo mrene tak urute iki lho dik apa sakmene gedene jempol sikilku kasleyo wingi sore tak urute nyah lho jempol sikilmu ben pulih dadi cilik kucing gak merono ae mabur maneh mincelok ning yo aja nyek marang wong wedok ditinggal lunga kowe lara ati walang kekek walang katung dawa sutange walang katung dawa sutange yen wis kadung dikapake lele mati tak kepuk sucianana nganggo princilatan senadyan sume ora kepethuk jroning ati tansah kelingan gunung-gunung digawe sawah kepiye gone bayane durung digawe salah kepiye gone nglakoni Joko tingkir numpak moyo arep sowan menyang kedaton aja mikir duweke wong liya ngantek edan ora bisa klakon ser ndang kombang brewu kenten ayo disambang biru mas ya yo kok bareng ngono katon karo sliramu ijo-ijo godhonge tela godhong tela dimasak guling duwe bojo canggolek liya mundhak rusak rumah tanggane
lelo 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 Trimo rati blonjo watone kowe ra lunga Kelar Hayok Kabupaten Lebon Kecamatan Suko Suko Laras Kecamatan Anna Audita Sodisto Dewi ya putri